Orang salah. Lah sing ndek omah lo loman Pak rakon tas sarapan piye lo. Pargoi Mas. Iki opo lo ra dikeki pargoi, maneman ayu-ayu ngene ra dikeki pargoi. Ayo. Saiki. Sesok. Pak, nanggo malih nggih bensin. Lah, sinten si nyopret bis? Sinten Pak namine? Pak Eri kulo, maksudnya sinten? Sinten lah, kok kakangan kulo tau jenengan nih, weh. Kono perono, rono perono, rono. Kidul, kidul yang iki wes, iki mantan nanyar lo dok kedaluwarsa tapi.